tresnan kebak kasih lan sayang. Tapi coba sebutnya dari apa ya? Nah aku tetap jadi penyanyi ya dan waktu bapak Aku jadi dokter ya? Tapi bilang sakarep anak ya? ya saya dewasa ini juga semakin tahu jati diri. Ngobrol ramo entek ening tengah wengi, tetes embun sing ngancani. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenan, mlaku teko tuwa bebarengan, matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling nguat-nguati. Padha wong liya sing ra seneng hubungan iki.
matur suwun ya, Yang. Aku sing matur suwun. Tinggo apa? Ya wis ngancani aku selama iki. Aku beruntung kenal awakmu. Aku ya beruntung wis mbok jak kenalan. Kegaten tenan Aku ada sesuatu ya. duwe omah sing ra berisik. Wah, lapis kukus tuku Malang saka Malang. Wah, iya jangan luar negeri ya, kok iso ya? Iki aku sengaja ngawaknya teko Malang. Aku ngerti ya. Gue seneng banget karo lapis kukus tuku Malang. Yang maafnya nang jero ayo, Yang. Mereka nang coba banter tenan nang ini. Mata